pripun saged Sak. kan mun beto lari kalih penculike. Oh. Betul nggih. Betul. Dikejar ngangge motor ditabrak sisan. Dan mati penculike nggih. Beto senjatane mesine nggih. Ngangge dipendung ngangge sapu nggih. Terus niki tok terus niku men mati penculike. Oh. Napa mungkin beto sapu mboten sakit. Nggih sakit. Cek banter. Nggih. Nggih Om. Nggih. Penculike mati anggo mesin mangkat teng Magelang dan penculik mangke mendet sapu terus niku dipendung tung kas niku nggih. Nggih. Makanya Om amat dua sendirian harusnya kayak bapak, kayak mama, kayak mas, kayak mbak, kayak dedek nopo kes niku nggih. Nggih.